Oke guys, selamat siang guys. Gelunganku warnanya dan gak ireng dah. Kita ada wandani kayak ini. Kiseng ireng. Di loro ireng karo gak. Gue pengen warna ya warna. Kayak ini nih. Pengen warna ya warna, pengen gak warna ya gak warna. Tak tuh wandani di guys. Terus kita somprot guys. Espet ya. Aku kejanbuh kreatif. Wes kreatif. Gak mau segone guys. Wis pirang dino ya gak mau sego. Dek ngenane, dek iki deh. 3 hari gak makan nasi. Makan gedang. Kita harus umak kena ngarep ya. Jadi minum OB Slim 1 hari sekali. Angker bar mangan. Kadang ya turu, tapi turu kemarin gak ajek engko kan tanggapan karo Mas Akbar ning Nganjuk. Oke, pakai minyak wangi. Yo ra enak tak wewene wong-wong to. Tak go apa aku? Digo apa? Tak pek-pekni. Dikado ngene. Aku bar dikado wong tisu magic iki tak wewene wong to. Aku rene iki wis pek wis. Wis tak wewene wong. Tak go apa ta aku ki? Ora penting ngene. Lah, pondome yen tak. Njaluk ari, njaluk ari. Lah yo. Njaluk ari. Njaluk ari. Lah mantan anyar mbok kado kondom. Lah piye yo ora apa-apa lah. Dek antisipasi ben gak meteng. Show. Ini lho cacah ki jaluk usil. Rene ada di mantan dikado ken dedes karo apa ki jenenge tisu magic lho. Jan. Ngombe sik guys. Nunggu. Ngombe kok akeh guys. Beh, jan ngombe ku ki sedina sewengi sarong miniki. Kulino marai piye. So kita guys umek apa ora ngadu. Ndang buah sing akeh wis kok. Semua ceh ning ngarepe. Pejan. Halo guys. Diet. Tak aku entek siji separuh Irungmu lah. Aku iki separuh tok. Ya ben kok sing diet aku kok. Ya jipuk neh to. Jan cetil. Ya ben diet kok bose ngerti kok bose iki diet. Wis nah ya aja main jipuk kono lho. Ya. Kita mbok jenguk. Dengerin Apa? Dula kayak mau jipuk. Ketengon tak utang sik. Lho. Pokoknya bayaran ada dicipuk tak utang. Iki saiki anu ya. Gila. Ditajan 1 hari gak dicikuk. Diutang. Oke guys, kita mau ngerias di Sumber Benda. Kingko wayahe ngumbah lho kingkono.
ya. Tapi genengku kena ada ya. Ya kayak ya genengku terus kayak padang ya. 250. Lah urung metu kok sudah numpake piye? Lah boleh bocare kok numpak. Songo kan sapa? Lah aku mau tinggal. Ya piye? Maaf ya guys, iki videone kur syuting ketok ndase tok ono kem nganu, guys. Guys, duwe manisan, guys. Baru aku mladen. Ketok ndase tok kem mergane kok FB Pro to, guys, terus tak gawe YouTube ngono lho. Teman-teman kok. Ceritane iki. Mama aku anu itu gigi sakit. Ceritane iki ngono, guys. Jadi kamu guaan kok loro wetengmu. Lah lambemu yang ngono. bentukan. Sing cari kancut aku gak man. Iki apa tuh kerdus ki? Nggo liwat ngono to dalan. Dalane ngono. Kangyo tak mekang jane iki putih aku. Buntu, Mas. Krek wi. Capek iso. Ngebungi dol bocah kok udah bawa buntu. Buntu kok trek. Balik neh ki lho. Lewat kene iso. Dikai panah lho wisan kono ae. Lah trek ya buntu kok. Iso. Panah dikane kene lho piye jan. Lah trek yo dalane enek lho pik trek. Nah tapi lewat kene iso. Ndi. Lah jenenge mandi mantu mang. Iso ndek mantu. Oh, beda motor. Oh, iya beda motor iso lho. Kono iki buntu sawah, mosok arep ngetan arep sawah. Dhek gak ngerti lho dalane ndi lek dalane ngarepe Jenul kan ngerti to, tapi dhek kan gak ngerti to boros nek dhek. Nek panahe ya. Trapi ora nek gini pinggirane apa nek panahe sebuah mana. Sebuah naik, kok balik nek dhek. Apa diomongi memang nek butuh iku to. Oke guys, kita ada di Sumber Bendo di Alas. Alas, iki melok alas tulung koyo iki. Oh, iki melok alas tulung. Iki senengane Bu Imam ki, berbenda ya. Karo senengane Mbok Keti. I love berbenda, bayangno to. Tak jak rene iki dalane cek payo, cek dak. Bangetan. Sepeda motoran kok kono kene. Sepeda motor yo kuwi gak salin. Piye jajal? Itu kok nek sepeda motor ora gelem lho ya, Pak. Iya. Aku lak mati piye? Sebayare sapa? Ya. Mosok mending ngono. Iki rekake ngono genah kayak dipaksa kaya apa to? Kok dipotong gaji mbok saiki demo. Wis ben elek-elek iki genah ngono kaya apa to lho. Goceng goceng ibu ganti iki. Pokoke mau digoceng ngono iki. Nggih sepeda motor iki jeruk-jeruk. Mbok iso ora? Iso wis apa nang wae. Mbak iki ngenteni sapa iki? Iki yo. Tenan lho guys, ceritane iki. Dalan iki cek alah cek gak ngene iki guys, mbok tak cari. Dek. Perjalanan kok kene iki, kok tulung iki sampai kok berbeda setengah jam luwe. Wih, mereka dalan. Luwe lek nek iki dhewe alus ki setengah jam. Nah iya. Alus ki. Dok nama sama. Ya Allah, jan. Tenan. Dek biar numpak kelingan Mbok Keti mesti kelingan numpak beda numpak nyetir apa mobil nganu mobilnya siapa? Jono. Mbok Keti kelingan kuwi tenan nih. Mobilnya Jono abang gulik. Ngono masih ning arep. Hah? Ning arep lho. Ya. Gulik. Tekane sok kapan ki ngono. Ya Allah Gusti. Wis penak nggone ya Allah, pokoknya aku nek ngomong ini kita kudu nangis aku tenan. Ya piye ya? Wis ngono kuwi lah. Perjuangan guys. Ya penak nggone. Kayak nyapa ya Mbok Keti kayak kok jenenge tak openi ngono saurunge loro lho ya kayak turu kene turu omahku ngene gak gelem mergane abot abotne bae bae saiki cek kok cek sehat po Sehat. cek loro Wis sehat. tapi wis diomongi nek Mbok Keti kene Urung ketoke terakhir sopo Mas iki lho. Mbok omongi Mas Mbak. Tapi ro nek ngedrop dawane rumah sakit. Tapi
diomongi. Itu bone Ponorogo. Jenenge bae iki anune akeh lho ke bodone. Kayak saksi sertifikat nih, jenenge paket. Wis apa iki? Saurane bae mati. Dengan anu sik. Iya. Sing ngopeni. Mangga dibodoni wong iki gak oleh di ngono. Walah. Tapi yo gak mbok ganti wong ikhlas kok ngopeni kae. Aku Nukokne pempes, nukokne apa? kan tak aku tuku pempes engko nak tak tinggal. Kayak gue tinggal mati. Tak tinggal tanggapan aku tak pempesi wonge aman. Gak ningguran dhewe. Ya Allah, Gusti, gak nyuwung kok tenan jenenge nyawone wong ya. Doa terbaik lah untuk Mbok Keti. Aku kadang mikir ya Allah, Sumber benda. iki lho wong lanang-lanang kok nang Aduh, jung kecantol. Dek lu batak gede. Mas Melo. Tenan ya. Ini dibuka. Hai. Berapa Oke, sudah nyampe berbenda. Sudah nyampe, guys. Iya. Kalau guys jahat Mbak Opi. Dewi Mbak. Nyampe sumber benda. Udah jam 4 ya, aku udah jam 4 pindahan aku. Ning langsung kumat. Gak bisa turun mesin. Sudah nyampe sumber benda, guys. Main ning ngisor, guys. Kita turun, guys. Iya. Mriki nggih, Pak. Oke, ndelok Lutfi. Oke, guys. Halo, Mbak. Oke. Sampai sanggul Pak jilbab? Oh, jilbab. Oke, guys. Ya, ambune masakane kok ambune nganu lagi bakso lagi kayake. Apa? Balap soto Oh, iya, lontong balap lho, Mbak. Lontong balap Gelem aku. Balap kayu, Mbak. Mana kan delok kiri dhuwur. Delok to ki, bayangno. Mau mantu suguhane mewah soto babet, soto babet. Apa? Lontong balap lho bayangno wis. Ya, apa sate? Dhewe kok trimane sego pecel. Karo apa? Karo soto. Pribadi, Mbak. Ya kuwi lho, Mbak. Yo alah. Contoh sakmene biyen iki aku iki diet lho sakjane no, Mbak. Lontong gak apa-apa, enggak nasi itu. Enggak sego ora apa-apa ya. Piye? Kadung arep nyandak mantan lho dikeki suguhan teman. Piye rasane piye? Enak. Oh, ning mau renek kok. Memang enak. Oke, bungkus dosa. Sarung, Mbak. Kaya warung. Coba
Sudah, Pak. Nggih. Kok pinter men to? Nyalon gayeng. Sampeyan akan marang guru nak acara ya. Bukan apa? Ini kita ini nungguannya ada dhewe. Borongan ngono. Kanggo wong pira ngono? Nggih, yang 3. Oke, Mante. Kayak ngene iki borongane wong pira ngono? Apa maksudnya? Kanggo berapa porsi ngono? Kita gawe. Hmm? Kita gawe anu sampeyan tak rantai sakmono ngono. Tak kuwi ya wis. Masa. Jajal pokoke tak tekonane tak konene jajal. Paten Kak. Terus. Rodang sangat. Niki kok pilih bagi Golden Lagoon. Jatah los mawon sementing request dekne nyukani referensi kalian kula sakonco. Keranten menawi kula sakonco nika boten dipun paringi referensi ngoten yo bingung ki arep nyanyi ngopo. Arep gede ngopo niku dadak bingung. Pramila kok pilih wonten panjenengan Lagoon. Nggih langsung ngandhakaken. Jus paneng. Apa pilih Kula kasih wonten rame. panjenengan ingkang dereng ngaturaken. Loronan. Ketoke meteng. Monggo sinten biasane kan sekarang sinten. Jo kena sing anyar ki blak-blik loro ae. Nah, Monggo, Mas anyar Adi. lho. Adi Tahir. Monggo. Amrabah. Eh? Entuk lambe anyar lho. Lah nyidamir nono ki sing gelang, sing kan. Ayo tukahipun. Kok gak asli to, Pi? Sepatu gugur aku roa. Asik Kok gak asli barang. barang? Gitu bener. Oh, weh. Sitoke yang dipasang pe. Jleng. Apa wi? Nggonmu piro asemu? Sita. Allah Allah ada sitok. Digasak to karo pi. Aku telu anyari tapi Anyar. Mereknya sop apa? Bego. Bego. Mereknya bego tenan. Bego apa? Bego mereka pakai bego ya, guys? Cocok karo sing duwe. Ini ya dicocok niki. Kamu mereknya apa? Sungsang. Sungsang. Oh, lewat terakhir aku mbayak ke sungsang iki waduh. Senengane mikir sing ora-ora. Mikir sing arwane nek kurang gendang iso. Oke guys, materi dadi kokono Mbak Luki, kokono Mbak Luki. Dan materi menik gitu. Materi ketok cilik gitu. Kalau kok ra pede ae. Harus pede ya saya. Oke, gonta ganti bene. Sesuk sindah siger jape. Ampune mbok sidone jilbab apa sanggul ki engko. Sanggul, sanggul. Fik wis. Fik lho, sanggul. Fik sanggul. Bukan untuk jape jam 10 senang ya. Jam 7. Jam itu gak molor. Sudah cantik ya Allah. Dan bulan 10 guys harus tutup buku barang loh guys. Si enak yang menyusul aja kan sayang. Alhamdulillah. Pokoknya sing tahun ngarep tahun niki tahun ngebo. Pokoknya sedang daftar setelah tutup wisan nganu entek slot. Apa nih entek iki? Slotnya. Pak, mboten ganti baju jenengan. Nggak meniku. Ganti to. Aku mau nyokap, mau kabeh pune lagi tapi wis gantinya aku. Oh, Aku sanya iki. gue bes kabar. Itu bahasa Fik. Bahasa Wile ya. Nah, Pak, mriki. Oh, cek nguyuh. Pak cek nguyuh. Katanya kan ganti. Sayang sih. Oke, cus. Cek ora nek cek aku nyanyi aku. Jek ngapek kok bengi yo, Hes. Lah kan gak mandek lho. Pesan bener subuh. Dari separuh lho, Kak.
Semangat Mbak Opi. Ayo keluar yuk, tamunya udah datang. Tapi 5 menit jadi loh guys. Profil. Dengan jasa kumpul tamu dengan jaga sama menteri kaum jatuh rahmatan Pekatan Kuala Wau atau Pangalikur Wamai Kalian yang menikah sesarangan perabatan Cipta Mandiri Laras Pengantin iya, para pun dengan ageng menikah kemarang Pulau Sakotor Jawa Tawis Mandap Istirahat Ya diomong nih ya Mandi dalam dengan Berak beda. Yo kayak udang medon kok. Ngomong nih sih. Wes berak lho. Panjenengan saged ngaturaken pangge purnanipun. Men. Bu. Gak bakul. Mladen to. Oh dulure. Ini ada pokoknya ngomong ini. Siapa sih gering-gering ini? Sorry saya. Ini. Mbak Ilut kecet. Lah yo panen karo ora kok padha itu, Bu. Panen to ya, panen tahun. Orang nih. Lah panene cek dimbu nang omah tahun. nih. Tahun bisa. Ngoni rabuen jadi mental itu. Oh ya pakai anu selendang sik, selendang. Wali Disilakan sing arep sing guri, wis sing guri. Pripun Pak pripun? Nah, Ini paling panen nih. Oh gitu. Ini paling lanang ya. Oh tak ewangi apa piye? aja. Pak sampe nek mantu lanang ku nanggal campur sariku, Pak. Oke, siap. Ya Mas ya. Langsung oke siap. Iki kan ngededek nih manten. Iki ta Mas calone. Tahun depan. Oh, wis. Lah calone ndi to, Mas? Di kamar. Oh ning kamar. Ya ditokne no. Calone nduk kamar metu to, Mbak. Lah yo, tak dandani kuwi. Metu to. Oh, lagi lho. Lamas. Oh, aku siap dadane ning Lamas. Ya, Ya. iki to Mbak calon manten. Ngomong Mbak Manara, Mbak, langganan ngono ya. Tak dandani ning Lames. Lah kok hemuk piye to, Pak? Gadani. Loh, tak dongane purange panen payu larang. Bantren amin. Mbak Mano. Hah? Boten. Ora, panggah regane kok sing murah ae to. Mbak, kuwi lho, urung-urung wis dibangine sing murah jare. Ya pateni sik. Aku mulai apa ngono. Aku ngomplak. Meneh. Kalau deloken artis Si, artis iya, Jawa iya. Timur deloken. Aku ki arep nyanyi lho, lah kok wis medun ki lho piye? Iki dikeki bintang tamu bareng kok. Iya. Arep nyanyi kok wis mbok bar iki piye to? Wis gak sida. Muntur-muntur kata lagi ya. Iya wis isuk lho iki. Awet isuk. Arep nggo apa duit ku lah. Arep nyanyi wis dibarne. Jadi jam 4. Jadi jam 4. Lagi jam 3 wis bar iki lho. Boten, ampun. Jenengan jilbabe nyuwun ngoten iku to? Nggih. Oh nggih. Nyuwun syar'i nutupi dada. Nggih, Jenengan oke. niku nggih pakai syar'i ngoten lho. Boten
sampun matur suwun. Sampun wau pun disukan. Insyaallah kena kedua jangan mehong Mbak Man. Mboten, mengke gratis, Sing Bu. biasa nggih wonten. Lagi niku. Sing biasa mawon. Pak ayo pinter gratis apa le, Pak? Ketebok. Kilo tahun ngarep calon manten. Tapi jauh. Lames. Lah walang lames mriku mawon kok tebih to, Pak. Nek tebih niku nggih Surabaya pripun ngoten. Masih pinter golek bojo yedek kok. Mun dadi rapekne Bu, mungkin manten lulus. Ki tukang ujuk-ujuk. Sik sekolah berakon rapi. Oh, engko nek lulus ora ya rabi to. Ya iya to calone. Cewek. Apik make up borongan. Duh, Pi. Koyo kae sing Rungokno, Pi. Desori sapa to kae? Limo. Tangan limo. Iya. Ngene. Iya. Kene kok diplek-plek gantine. Ngono. Lah werono Mbak, aku mbiyen ya iki tenan iki gak ngapa sih. Aku mbiyen melok apa iki jenenge? Melok senior ngono. Gak melok senior Mbak. Aku ndandane nek wong 10 ki dhewe lho, Mbak. Tenan wi gak ngapusi wi. Tapi ya itu semua ya piye ya? Nggo belajar awake dhewe. Dadi nah, Wis tahu aku. mosok 20 dhewe. Belajar belajar ki 20 dhewe. Ning ndi? Benda we apa karo kemutan kae aku duwe nek kancane untuk loro pisan banget. Karo sapa? Iya karo kamu. Nek Masa? ndi we sumber benda. Nek sumber benda sik kelingan aku. Mbok tok. Tak gak jam temu jam 1 aku setengah 8 udah lah. Oh, nyuwante. Oh, karo lukek gak digolek di batur. Wes, Yo beyo banget ten. Lah tak nyuke. Lah kuwi lho, sing tak nganu ki. Bayaran iki 500 euro lho banggane. Lah piro? Delok piro? Sampe 1 juta anu kuwi iki. Salah saiki anu mana piro ndang mulya. Lah muni api mumpung urung nggih. Mbok rasani terus. Yo iya lho, ya. Cepet muni mana piro. Ngomong-ngomong. Yo, yo tit. Kayak Bu Lutfi piye Bu? Jadi aku mau gak tampilno wis arep mulai. Wis arep mulai kok Mbak Amber nih. Ngapusi. Lho guys, enek gedang, enek ciput barang ya. Iki jajan zaman biyen iki guys. Oke guys, sudah semuanya loh. Jan. Sip. Iya Mbak. Ya. Lontong balap. Sing ki apa iki? Soto iki lontong balap. Jan. Ayu-ayu pladene jan tenan. Lan kae. Piye Mas? Jadi Mbak Lamiatul guys iki. Luaden. Pripun Mbah? Nyuwun lagu napa Mbah? Anwar Said ya Mas. Ya iki lho jenengan ngrungokne. Nggih. Yung mengke to. Ibu Eda Nayune. Wis dah. Mbak, sampean bagiannya apa iki? Anu sajen. Sajen. Iku tindak gombe. Ya dalah. Nah, iki bagian apa iki Bu Lutfi? Oh, bagian ngumpo Mbak Lutfi. Adike kumpo. Antane batare ra balik-balik. Sapa? Ya padha adut nang gentena. Yalah. Ya kok malah gak balik-balik. Lah ya. Oke guys, sudah ini kalau stok iki. Oke, nanti lagi.